Nyun pangapunten. Sing mangkersakake bruh ing diri, mawas diri, jati diri. Niku wangsulane gampang. Gampang piye? Bruh ing diri, mawas diri, jati diri niku aku iki sapa? Aku arep ngopo? Engko dadine piye? Nggih, gampang to niku. Niku ringkese tembung. Nggih niku wau, bruh ing diri, mawas diri, terus dadi jati diri. Tegese piye? Perdine ngaten. Sampeyan weruh karo urip sampeyan dhewe, terus mawas diri niku yen sampeyan ajeng tumindak napa mawon iso ngukur aku muni ngene iki natoni karo wong liya apa ora, aku nindakake kaya ngene iki gawe kapitunan liya apa ora. Ngono iku kudu dipenggalih tuna batine. Yo. Nah, nem pun dadine kepiye? Pasrah kali Gusti sing gawe urip. Sebab mangeling-eling nggih pitungkase para sesepuh ing nguni. Urip ki saka sapa? Urip ki arep apa? Pungkasane urip ki piye? Sampeyan kok tau diulang kali guru sampeyan, aja etok-etok bodoni lho. Wah, ya ampun pahpeh pamu. Nek urung ngerti mak takon. Tegese piye? Nah, ngaten nggih. Urip saka sapa? Urip iki arep apa pungkasane piye? Urip iki saka sapa? Urip niku nggih peparinge Kang Maha Urip. Paringe Gusti. Lantarane bapak karo simbok sampeyan lahir brol. Nggih to? Iya. Lah kok sampeyan dadak urip? Ayo, urip iki ngopo? Sampeyan urip niku diutus. Sing ngongkon sapa? Sing utus nggih Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibane urip manut kali kodrate sampeyan nalika urip. Sampeyan urip niki dadi napa? Dadi satriya, mang dadi satriya sing apik. Dadi senopati sing becik, ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang mang nganggo pakeme sing bener. Mongko sakniki oke-oke pakeme dhewe ora rampung, jenengane sak utek-utek pakeme wong liya. Niki lho. Niki marai kisruh. Ngaten. Pungkasane urip piye? Nggih bali teng kersane Kang Maha Urip. Tembunge selawi innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Elek-elek semari nggih kaji mudeng. Nah, nek pun ngoten, ibarate gajah mati ninggalo gading, nggo pipa regane larang. Macan mati ninggalo walulang, nggo riyok regane ya larang. Ayo, nek menungsa ninggalo apa? Apa nek ninggal utang? Nek ora ninggal utang ninggal perkara. Moko anak putu sing nutuke ya ora pripun niku. Tinggalen amal soleh sing murakapi. Nadyan wonge wis ora ana ning darmane isih dilestarekake para putra wayah ngoten niku Gus.